Apik. Aku kepengin golek klambi sing apik. Elek. Aku emoh katok iki mergo elek. Gedhe. Pasar gedhe ning Solo pancen gedhe. Cilik. Umah kae cilik ning apik. Anyar. Pitmu anyar, yo, kapan leh tuku? Tuwa. Wong tuwa akeh uwane. Lawas. Dheweke danang, kancaku lawas. Enom. Kowe isih enom, aja nglokro. Dawa. Sopo jenenge bocah ayu sing rambute dawa kae? Suwe. Lekase kuliah isih suwe. Ayo, madang dhisik. Cendak. Aku ora kenal bocah sing nganggo katok cendak kae. Sedhela. Aku arep menyang Bali ning mung sedhela. Dhuwur. Kowe luwih dhuwur timbang aku. Endhek. Aku luwih endhek timbang kowe. Bener. Apa bener yen kemangga sikile 8? Salah. 3 × 3 10 kuwi salah, sing bener 9. Beda. Tak kira kuwi Joko, jebule wong beda. Padha. Kowe ngelih saiki, padha karo aku. Gampang. Golek gaweyan kuwi gampang. Angel. Sing angel golek sing gelem bayar. Penting. Dadi wong penting kuwi apik, ning luwih penting dadi wong apik. Ayu. Akeh wong seneng karo dheweke merga ayu. Seneng. Yen kowe seneng, kowe bakal sehat. Legi. Kopine kurang legi. Tulung gulane maneh. Pait. Yen kopi aku seneng sing legi, ning yen teh seneng sing pait. Panas. Nyuwun teh panas 1. Adem. Umbenen wedang jaemu, selak adem. Kesel. Aku saiki kesel, kepengin leren. Loro. Dheweke ora teko merga lagi loro. Nesu. Ojo nesu, mundak cepet tuwa. Ayo